Pun bisa terpenuhi. Walaina ini ono wong kok misalnya merusak, jahat terhadap seseorang hingga merusak matanya. Ya, teng Arab mriku nggih dibales nggih mripate dirusak kaya sing dadi korban. Wal anfa bil anfi, ono wong kok niku misale jotos ngasi irunge niku nggih, irunge niku rusak. Ya dibalas dengan dirusak hidungnya. Wal udhuna bil udhuni, ana wong kok niku mencelas kupinge wong, nggih gantian dipencelas kupinge kaya sing dipencelasi. Wasinna bisinni, untu kelawan untu. Ada orang di atas wong niku ngasi untune rompal, nggih dibales sesuai dengan apa yang dia lakukan. Wal juruha kisos lan piro-piro tatu kisosun utawi kisos. Ini kan hanya disebutke mboten rampung-rampung niku nggih. Ada wonten tiyang niku nglarani wong misalnya nugel jempol sikil kepripun, Pak? Ya ditugel jempol sikil. Nggih. Ana wong niku ngetok tangan, ya diketok tangane. Setiap luka ada kisosnya. Faman tasaddaqa, mongko sing sapa wonge beneraken bihi kelawan hukum kisos, fahuwa mongko utawi kisos iku mau kafaratun bisa dadi pelebur dosa lahu kanggone man. Ada orang di dunia itu membunuh orang, kan dosanya besar sekali. Kok yang baik itu beneraken kisos, menerima hukum kisos, dia terus dibunuh, maka dosanya membunuh orang itu sudah ditebus di dunia. Loh, ini. Tapi yang di penjara, ini dereng saged nebusi. Wong itu berarti kan mengingkari hukum kisos. Di Indonesia ini mulai ada hukuman mati, ditembak gitu, utawa dijatuhi kursi listrik, disetrum gitu. Itu hukuman mati. Sebetulnya nyawa dibalas nyawa, jadi si keluarga korban ini betul-betul merasa mendapatkan keadilan. Ya kita kan kadang belum pernah menjadi keluarga korban. Nah, kira-kira ini kita nonton kabar sing lagi nopo, sing lagi heboh niku polisi dipateni. Dan keluarga korban tidak akan merasa mendapatkan keadilan sebelum pelaku itu juga dibunuh, dihilangkan nyawanya. Niku wis jadi niku nek hukumnya Gusti Allah ngaten niku. Perkara di Indonesia ini KUHP-nya itu bukan KUHP Islam, ya. Itu warisan dari Belanda ataupun dari Eropa. Itu sing akhirnya kadang-kadang keluarga korban ini tidak atau belum merasa mendapatkan keadilan. Umpama kok kisos itu betul-betul diterapkan, mau nyolong diketok tangane umpamanya. Ya wedi temenan nggih. Ya ini maling akeh sing padha leren kok. Ada efek jera dari pelaku. Nek maling niku nggih namung dikurung tok terus badhe saged medal malih wis iso nyolong malih, wong tangane isih utuh. Nggih mboten? Seakan-akan bertentangan dengan hak asasi manusia, tapi malah ini jadi justru menjunjung tinggi hak asasi manusia. Kitabullahi al-qisas. Hukum asli, hukum pidana Allah adalah kisos. Kisos itu pembalasan secara berimbang. Umpama wong nugel gulu ya ditugel gulune. Nah, nyolong wong niku nyolong niku kan tangan sing lakoni, nggih mboten? Nggih, niku tangane sing diketok, tangan tengen dhisik, nggih. Nyolong maning, nggih. Niku tangan kiwa. Niku nyolong maning sikile, nggih. Nyolong wong niku nyolong kan sing jujuke sikil, nggih mboten? Bonteng niku tangane sing ketok kabeh. Sikile diketok kabeh, kayane nggih mboten nyolong. Niku mari temenan niku. Asal ini kan akeh maling sing mboten mari. Asale nopo? Nggih mboten nganggo hukum qisas. Bismillahirrahmanirrahim. Kadal halimu ayyakuna nabiyan. Rawahul Khatib an Anasin. Kada meh-meh wae sapa al halimu wong kang santun. Nek cara kitab, cara pondok niku, halim niku maknane aris. Aris niku lemah lembut, murah hati. Meh-meh wong sing murah hati, lemah lembut iku ayyakuna yen to ana sapa halim iku nabiyan dadi nabi. Hampir saja orang yang murah hati dan lemah lembut itu menjadi nabi. Ini nabi saat ini pun tutup pendaftaran ini bener. Umpama kok pendaftaran nabi ini tesih, dadi nabi niku tiyang ini. Oh, nabi terakhir niku nggih nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa? Akhlak Nabi, uswatun hasanah Nabi, beliau-beliau yang diangkat oleh Allah menjadi nabi itu pasti halim. Karena itu karakter asli para nabi adalah halim. Makanya barang siapa bisa berlaku halim, ya, niku nek cara Jawa niku wong kok kalem, nggih kalem niku nggih. Iki dadi basa Jawa to nggih, halim dadi kalem. Ana maning sing ngomongke kae bocah alim temen ya. Alim kalem maknanya itu sopan dan santun. Kadang-kadang ada yang hanya sopan tapi tidak santun, gitu. Beradab dan berakhlak. Itu kumpulannya itu jenenge halim. Kalau orang seperti itu, hampir saja dia itu menjadi nabi. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken. Iki akhlakipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sing kedah kula jenengan contoh, antawisipun jadi orang yang murah hati, lemah lembut. Wonten cerita niki, cerita riwayat saking Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sahabatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijining wektu niku Kanjeng Nabi kaliyan para sahabat niku wonten ing perjalanan utawa wonten ing padang pasir nggih. Niku ujug-ujug teko wong alasan, orang pedalaman. Wong pedalaman, suku pedalaman lah niku, Arabi niku. Lah niki tiyang niki agi bedak-bedak menyawak. Bedak-bedak nopo? Menyawak, biawak gitu. Sing kaya napa ya wujude kaya kadal gede lah nggih, niku jenenge menyawak. Faqala man hadza? Qalu nabiyullah. Iku wong Arabi niku. Wong alasan iki takon, iki sapa? Ya, para sahabat sami matur, Nabi Allah. Ini adalah nabinya Allah. Faqala, kemudian si Arabi niki ngucap, wallata wal uzza la amantu bika aw yu'minu bika. Hadza dhabbu wa tarahahu baina yadayin nabi. Demi Lata dan demi Uzza, aku ora percaya marang kowe. Aku ora iman marang sira. Hadza dhabbu wa tarahahu baina yadayin nabi. Niku kadal utawa menyawak niku sing wis digendong niku diuntalke teng ngarepe Kanjeng Nabi sebagai tanda penghinaan terhadap Rasulullah. Sebagai tanda penentangan terhadap Rasulullah, diuntali menyawak niku Kanjeng Nabi niku. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu marang menyawak. Ya dhobbu, menyawak. Menyawak bisa ngomong di Kanjeng Nabi. Fa'ajabahu, mongko kersane Gusti Allah menyawak niki saged jawab bi Kanjeng Nabi bilisanin kelawan lisan mubinin kang nyoto, yasma'uhu kang padha ngrungu ing omongane menyawak sapa alqaumu qaum jami'an hale kabeh. Labbaik wa sa'daik ya zaina man wafal qiyamah. Sendika dalem, nggih Jeng Nabi, panjenengan piyantun ingkang dadi penghias linjang wonten ing dinten kiamat. Niku jare menyawak. Jadi menyawake bisa ngomong labbaik wa sa'daik ya zaina man wafal qiyamah. Cara Jawane niku nggih sendika dawuh dalem, Jeng Nabi, panjenengan niku piyantun ingkang benjang niku dadi penghiase dinten kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala man ta'budu. Qala, nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, man ing sapa ta'budu nyembah sira. Menyawake ditakoni ning Kanjeng Nabi. Nah, Nabi itu diberikan mujizat. Mujizat itu perkara yang untuk melemahkan orang yang kafir, nggih. Nah, iki mujizat Kanjeng Nabi itu antawisipun bisa ngomong karo menyawak. Jadi kita sering dengar, dikiranya yang bisa ngomong dengan hewan cuma Nabi Sulaiman alaihissalam. Ternyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih saged ngendika kaliyan kewan. Dia menyawak, kowe nyembah sopo? Kala, jawab sopo menyawak, alladzi fis samai, zat sing ing dalam langit ngarshuhu arase, wa fil ardi lan ing dalam bumi sultanuhu kekuasaane, wa fil bahri lan ing dalam segara sabiluhu dalane, wa fil jannati lan ing dalam swarga rahmatuhu rahmate, wa fin nari lan ing dalam neraka iqabuhu siksane. Kula niki nyembah zat sing arase wonten ing langit, kekuasaane wonten ing bumi, dalane wonten ing segara, rahmate wonten ing swarga, siksane wonten ing neraka. Iku jawabane menyawak. Ning dilalah kula jenengan iki mboten tau saged ngomong karo menyawak, nggih. Nggih. Ngomong menyawak dibilaken wedi. Qala faman ana. Akhirnya Kanjeng Nabi matur melih, ngendika melih kali menyawak. Lah, aku sapa? Aku sapa? Jar aku sapa? Dilakoni niku menyawak niku. Qala, jawab sapa menyawak, Rasul Rabbul Alamin, Rasul Rabbil Alamin, utusane Pangerane wong alam kabeh, wa khatamin nabiyyin lan penutupe para nabi kabeh. Panjenengan iku Rasul Rabbil Alamin wa khatamin nabiyyin. Biawak saja mengakui kerasulan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus malah ngendika ngaten iki, faqad aflaha man shadaqaka wa khaba man kadzdzabaka. Menyawak niki akhirnya ngendika, sungguh beruntung orang yang membenarkanmu, wahai Muhammad, dan sungguh-sungguh rugi dan celaka orang yang mendustakanmu. Nah, niki wong alasan sing wau niku sing nguntali menyawak niku gilapen jaman niki. Gilapen dredeg wis kemrobyos niku, mboten karuan rasane. Fa aslamal a'rabi, mongko piyambake iku terus mlebet Islam, manjing Islam, syahadat ngasalipun Kanjeng Nabi. Jadi ada yang memaknai halim niku walaupun dengan musuhnya tetap lemah lembut, nggih. Nek kali wong sing apik terus lemah lembut nggih, itu biasa-biasa mawon, banyak orang yang bisa nggih. Tapi seringkali para nabi ini mempunyai cerita atau kisah mereka tetap lemah lembut terhadap orang yang memusuhinya. Lemah lembut karo wong sing jelas-jelas mboten seneng kalian piyambakipun. Ini termasuk A'rabi niki. Iki jane niku sing cerita sanes niku Sayyidina Umar itu mengelorot pedang, mengelorot pedang itu langsung aja dirampungi di puting Umar ngaten. Nah, niku akhirnya kan Nabi dawuhaken hadis niki, kadal halimu ayyakuna nabiyyan. He Umar, sing sapa bisa santun kuwi meh-meh wae wong kuwi mau bisa dadi nabi, ngaten niku. Sejarah ngaten niki. Terus Sayyidina Umar itu jane pun emosi, pun emosi ajeng mateni si A'rabi niku, tapi dipenging teng Kanjeng Nabi. Zaman saat ini wong niku dinyek wong sethithik nggih, langsung bikin acara pencemaran nama baik, lapor di polisi. Saat ini nopo-nopo dilapor ke polisi kabeh, polisi kok laporan sing wingi ora rampung, tadi sana mau lapor maning ya. Pengadilan itu selesai kasus, dina-dina kasus mawon, sing wingi ora rampung, saat ini kasus, pirang-pirang kasus. Bila hadis itu dipun akan datang besok satu masa atau zaman di mana umatku itu akan mengalami fitnah seperti gelapnya malam. Peteng, bingung ngasih sopo sing bener, sopo sing salah, gitu. Ini kasus niko urung rampung, urung sido ketemu, belum jelas motif kasusnya, terus ganti kasus maning, ya, bingung maning ki sing salah sopo, sing bener sopo. Urung rampung mulai wis mulai muncul niki politik nggih, rono rene nyalah-nyalah ke siji karo siji nih. Peteng dedet niki dunia ini sampai sulit membedakan mana kita mau ikut siapa. Ndi sing kena dicekeli, ndi sing kena dikundelan. Kalau dengan saat menika jadi mulai merasakan itu ada fitnah yang seperti cuilan malam atau gelapnya malam. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang penutup, Kana nasu, kana ono sapa annasu menungso iku ya'uduna padha tilik utawa besuk Dawud ing Nabi Dawud alaihissalam. Yadhunnuna padha nyono sapa nas anna bihi maradun sak temene bihi Nabi Dawud maradon mriyang, wa ma bihi illa syiddatul khawfi minallahi ta'ala. Jebul-jebule Nabi Dawud niku mboten gerah. Jadi Nabi Dawud niku mergo banget wedine dateng Gusti Allah ngasi mriyang, ngasi mriyang. Kanjeng Nabi cerita dateng para sahabat, "Sahabat, iki lho ceritane Nabi zaman kemiyen jenenge Dawud, ramane Nabi Sulaiman alaihi salam. Seperti apa Nabi Dawud niku kahananipun?" Pada suatu hari atau suatu waktu Nabi Dawud itu ditiliki tonggo-tonggone niku. Dikirane niku gerah, dikirane gerah. Jebule mboten gerah. Nabi Dawud itu sampai seperti orang sakit ketika dia itu takut kepada Allah. Banget wedine karo Gusti Allah, ngasi-ngasi wong liya ngarani Nabi Dawud iku mriyang. Ya, manusia biasa seperti kita itu kadang ya bisa. Ning wedine ora karo Gusti Allah. Wong iku nek wedine nemen, nggih. Takut yang sangat-sangat takut itu bisa seperti orang sakit. Ya, jenenge niku kami gila gitu. Gilapan gitu. Misalnya weruh setan, weruh pocong, weruh wedi, weruh gendruwo. Lah, metotolan iku ndredeg, merinding, metu keringete, meritik ngaten. Itu tandanya orang yang takut kan seperti itu, nggih. Ana wong takut biasa-biasa, mau merinding ora, ndredeg ora, nggih. Beblojos kringete nggih mboten. Ya wedine nggih nglumbungi. Ini yang bisa kita pasang kepada Allah. Kalau kita takut itu kan perlu tanda. Dan umpamanya jangan wedi karo wedi, wedi karo wedi. Jadi kan itu tandanya wedi ini apa tidak? Wah, merinding banget ini, mengkorok ya. Atau jenengan nasi letak kadang ini. Itu tanda kalau kita takut. Kalau orang katanya takut tidak ada tandanya, itu bohong nanti. Utawa jenengan jadi pucet, kan nek wong wedi kadang pucet gitu. Pucet ora, ndredeg ora, ngelitik ora. Takutnya bohong. Kenapa Nabi Dawud itu bisa seperti itu? Karena Nabi Dawud itu sudah pada tataran ainul yaqin. Apa? Ainul yaqin. Ada yang baru pada tataran ilmu yakin, ada yang sudah sampai ainul yakin. Jadi ring nganu kali Gusti Allah niku, ring percaya kalian Gusti Allah, yakin kalau Gusti Allah itu bisa melihat dengan mata kepala. Koyo-koyo niku saged ningali dengan mata panca indera. Nek wong niku saged ngerti, yakin niku lagi nganggo ati, nggih. Ya, kula jenengan niki mungkin sudah percaya mau kali neraka gitu. Tapi ini gua lagi nganggo ilmu yakin. Mereka ngandel lah karo neraka. Nggih ngandel. Tapi mata kita itu belum bisa melihat, membayangkan neraka itu tadi. Gitu. Jadi ketakutannya itu tidak seperti yang sudah ikut di mata kita itu seakan-akan itu bisa melihat neraka. Gitu. Makanya kan كلا سوف تعلمون, gitu. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Seperti ketika kita itu yakin dengan surga, tapi hanya di hati, itu namanya ilmu yakin. Tapi nek bisa karo bayangke mripate kaya-kaya weruh swarga temenan, iku jenenge ainul yakin. Kapan iku? Nalikane kula jenengan iki mun badhe sedo. Lho, iku nek wis arep mati niku baru ainul yakin, diperlihatkan surga oleh malaikat Jibril, nggih. Hingga kula jenengan iki digelarke suwiwine weruh swarga, ruwen niku langsung dadak terginas untuk menyambut atau bertemu dengan sang penciptanya. Nah, itu ainul yakin. Ning apa kok Nabi Dawud iku saged mriyang mergo wedi karo Gusti Allah? Karena Nabi Dawud itu sudah pada tataran ainul yakin. Ini monggo niki belajar kalau jenengan iki sareng-sareng. Diceritani siksa kubur, artinya ngandel. Ning mripate ora bayangke. Kan kekuatannya kan kurang, ya betul. Dibayangkan kenikmatan kubur, hati kita sudah percaya, tapi tidak bisa memasang di mata kita. Durung tekan koyo-koyo keyakinan ini koyo ning ngarep. Ini yang menyebabkan kita itu kadang-kadang lemah keyakinan. Karena seharusnya itu dua, hatinya dan matanya. Utawa kula jenengan iki rumangsa diawasi dening malaikat, atine nggih, tapi matanya itu belum bisa membayangkan bahwa malaikat itu di depan depan kita. Akhirnya jenengan itu di karo polisi, itu biasanya di anak pos atau di. Nah, karena itu jenengan belum sampai pos itu, matanya jenengan itu seperti sudah melihat polisi, ya sudah ketakutan dari kejauhan. Itu jenenge ilmu yakin kalih ainul yakin. Mugi-mugi kula jenengan saged apa pun napa nggih, meneladani dateng Nabi Dawud alaihi salam, belajar untuk khauf. Ra'sut taqwa makhafatullah, puncaknya takwa adalah takut kepada Allah. Keri-keri niki wong niku saya ora pati wedi karo Gusti Allah, ilmu yakinnya hilang, apalagi ainul yakin, hingga apa? Dengan mudah saja berbuat onar, kriminal, kejahatan yang tiada henti. Cekap semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo dipun dungani sareng Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.